Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa ala ni'matillah, la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'dah. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Ibu Sri Hayami, sarjana pendidikan Islam wonten ing piwulangan basa Jawi. Pripun kabare para sewaya? Sehat sedaya? Alhamdulillah. Para sewaya ingkang bagya mulya, wonten rekalenggahan enjing menika keparenga kula ngaturaken kompetensi dasar memahami cerita Ramayana ingkang irah-irahanipun Anoman Duta. Ancas utawi tujuan piwulangan sewaya memahami cerita Ramayana Anoman Duta. Salajengipun nuwun inggih sesewaya memahami unsur-unsur intrinsik cerita Anoman Duta. Anoman Duta. Sri Rama Wijaya kasil dadi ratu bangsane Kethek saka kraton Guwa Kiskendha andhahane Sugriwa. Dewi Sinta wis kelakon didusta dening Prabu Rahwana menyang kraton Ngalengka Diraja. Dewi Sinta dipapanake ing Taman Kaputren. Ora kacarita nelangsane Dewi Sinta ing tangane mungsuh. Dene sawijining dina Sri Rama kirim utusan Kethek Putih aran Anoman. Anoman diutus Sri Rama supaya goleki sisi melik ing ngendi lan kepriye kahanane Dewi Sinta. Tekan keraton Ngalengka, Anoman jujuk Taman Kaputren. Ing kono dheweke kelakon nemoni Dewi Sinta lan Dewi Trijata. Anoman banjur ngaturake ali-aline Sri Rama marang Dewi Sinta. Sakwise mangerteni kahanane Dewi Sinta lan entuk sisi melik bab kraton lan kahanane prajurit Ngalengka, Anoman banjur pamit bali. Sagunging para sewaya ingkang bagya mulya, emane nalika arep bali Anoman konangan lan kecekel prajurit Ngalengka. Anoman dirangket disowanake Prabu Rahwana. Dening Prabu Rahwana Anoman diukum obong. Anoman diukum obong ing alun-alun Alengka. Nanging Anoman kethek sakti mandraguna. Ora tedes diobong. Nalika diobong Anoman berat banjur pencolotan sak dhuwure wewangunan lan omah. Wewangunan lan wit-witan sing diencoki Anoman kabeh kobong. Kraton Ngalengka sing maune apik lan endah saiki dadi segara geni sing bulat-bulat amarga pokale Anoman. Prabu Rahwana nesu lan merintahake prajurit Ngalengka supaya nyekel Anoman. Nanging Anoman wis kasil lolos lan bali atur palapuran marang Sri Rama. Sagunging para sewaya ingkang minulya, mekaten kala wau cerita Anoman Duta. Coba sakmanggih para sewaya goleki unsur-unsur intrinsik kang kakandhut ana ing cerita Anoman Duta. Nah, kangge wangsulan utawi jawaban sakmanggih wonten ing Google Form sakmanggih. Kangge link sakmanggih dipun kirim. Mekaten piwulangan basa Jawi bab cerita Ramayana ingkang irah-irahanipun Anoman Duta. Mugi-mugi kita sedaya tetep bagya mulya pikantuk ilmu ingkang manfaat lan barokah. Basa Jawa mesti bisa. Mbok menawi anggen kula matur wonten hilaf ugi kirang subasita, kula nyuwun agunging pangapunten. Ing wasana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.